Iki enggak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nunggon meneng. Ya ora. Wong berpikir, Mas. Oh, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serepnya. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lha kok sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lha ku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayang ngono. Ah, badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya? Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Mbak Cangi coba. Aku bayangke nek donya ki nek rodane Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya lho. Metko Badhe met. nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, met. Piye to, Bro? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang. Ah. Culuk ucluk. Kowe nyawang aku? Heeh. Aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangi. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pasti ku jenenge wong iki uripku. Lho. Apa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora saksine aku. Diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora Eh berpengalaman. wong urip iki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki ra Sawang sinawang kuwi disawang kumen Lah kok iya. nesu kuwi lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksudnya urip ngeten iki lho, Met. Nah, piye piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Cocok iki Iya, iya. omonganmu. Kancamu sing tenek diapusi mek karek Aku slendro tok. kok. Maksudnya wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham.